Ayo. Ngandika Paduka menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho lah iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Indrawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya apa Petruk iki abdi Indrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu bakal diaturake marang sira ya Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harja sapraptamu ning negara Indrawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene Demawahing Nawang Tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten jenengatanipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tanpa ana kula pundi kejimat dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki. Kowe iki ditimbali Kyai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo nggone dhewe ya, Truk. Ngomah kae ambune mung telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi rarja sapraptamu. Tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggun mulungku. Sampun boten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kantong kula padha rarja sapraptamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tanpa ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pangestuku tanpa ana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Wah, kami sosolan lambene ra. Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun padha kanthi rarja sapraptamu. Pinayunganing kawidadan ing sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tanpa ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing pasantosan. Petruk Raharja Petruk. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjuk Ndara. Ya tak tampa pangestuku tanpa ana. Nun inggih Bagong padha rarja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Iya Bagong suwi ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya. Pun panen apa? Wis. Napa? Tela. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ora sanesu. Oh iya ora. Dipun sekesaken nggih Ndara Dawa. Lho kuwale. Oh nggih.
Disekecake Bang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petro? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten repat kula nggih kula mun jatur sapaduka sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Bungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan Sirapana kawan sowan ning Projek Ndrawati. Ngeten jeneng. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petro? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Lah critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madoten cengengesan ora. Padake Semar iki ora salat kok, Semar iki salat. 5 wektu malah. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundhangi kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, liang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasuk liang lumaku terus ngeyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparuh, pun diundangi tangga teparuh gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong biyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek. Niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakane Bandam Sisi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bagong kaya di anak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul durung mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah terus ditanting karo bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara iki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko Net, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya.
Bapak niku pancen didaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petro nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon. Putranipun Sinuwun Ndorowati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndorowati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ah bingung to. Ah wong mengkere kok arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak muntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone jepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndorowati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku Putri Ndorowati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndorosti sendari wis diwengku Ndoro Abimanyu. Putra panjenengan Wrontowati diwengku Raden Petruk Kantong Bolong." Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kantong Bolong ora. Sawarane kula niku arep dianggep abdine kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni. Lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang sinten? Endang Loro Temon. Petruk dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya, Petruk. Napa leres asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon, jenenge Endang Loro Temon, lek kuwi entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kangsen karo Semar. Ora, Petruk, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dawuh karo Endang Loro Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika Bloko Suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange kula sowan wonten ing negari Ndorowati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula ngebon-bon enjangan Jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa ki mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Upami Sinuwun menika nggadahi ruba, upami Sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung latri paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun gra ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Kang? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk. Yo njaluk patine gareng ora. Aja mesake Kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti yo. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung. Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Kyai Prabu Duryudana. Lho. Diutuske napa? Nanjeke anakku Endang Loro Temon bakal diboyong pidhawuh karo Lesmana Mandra Kumara, Petruk. Endang Loro Temon didhawuhke oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye?
Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep apa ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh. Wigatine dawuhi Randara Lesmana. Nek Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gongke awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Loro Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC. Oh. Pranata cara ya padake lho Mas. Pranata cara. Lah ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Iki pranata cara bareng tok saut ya ngopo. Kemarang matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Loro Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Neng ngeten sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadhang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe mareng wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Pak. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning konsep nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Loro Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Pikirane do cecek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa kok? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Kok uda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa lho ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho. Kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon pekok kencir. Saman tau karo anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selit ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mangko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean Sinuwun Darawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula
kula tak nyuwun pirsa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adhi kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip ing enten Karang Kajempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kajempel. Ngaten dadi sakale iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Anggere dadok dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku mlatri menggalih ora sak penake dhewe. Ngoten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ing alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mor misah. Iso gayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar ya. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petok, Lesmana rada pentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lah ora usah melu-melu tanggunge, ora usah cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning Sinuwun Prabu Duryudana dawuh kalih Endang Loro Temon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregon-ngregoni. Nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isih duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndalatrema dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang minta batin, Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah, niku fatal tumrap kula. Wis pocokan. Panus maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunake ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kafokmu kawan kowe. Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adhiku ya Tohi Pati kok, Tru. Ora usah semelang nek dunak-unakke ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik. Mapa kok nagih? Aku sing utang wis santai kok. Kok wedi ora. Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak ning jaba ya. Nang jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mengijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane sedite sik nggo aku kok. Oh iya to. Ana aja mulih sik kono. Cuma do nggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kono. Bagong, wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Lesmana apa? Piye? Rada edan.
Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngapa to? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepara nyata. Gadiwa Bathara. Ae, Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe nias karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja kowe arep ngapa? Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Terus kula tak takon karo sampean, saniki tak takon, kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kentir ora? Lho arep kentir kene iki anak ratu. Alah, ora tanda tamune anak ratu anak anggere kentir ya kentir ngono beres to. Wong nyatane ya kentir kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Parantawati, nglamar Ndara Siti Sundari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cepat. Mulane kok iso tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Barang ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu iso mboyong endang lara temon. Mula suwe ketipu palanging Baladewa. Ora antas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Kowe saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkat dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo jengele bapakmu. Muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengele. Mangga Kurda Sruma bangga. Dian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong, aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Bol arep dudang sapa nek ora bol? Jijik iki. Koko Prabu sampun mangke malah minggat mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Degdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol.
Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen dojoan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok gleleng ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik neng watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring. Penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayaran. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene taunake. Taunake wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas, derajat pangkat ki ora tekan modar, bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wong sing ngene, rasaku kan gunung tanpa gunung. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadetene Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidane Baladewa, wenang boyong endang lara temon. Ayo, sempalan pundhake kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa, ora ketitawak kene perkara pati-pati. Kacayan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesuhi ora apik. Nek kowe muni-muni ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kowe janjane tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelas papan, Begawan Durna Patih Sengguni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe Kalasata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati kok. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diojang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andung bathi. Bathine
nek bathi-bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis apa? Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sone wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono? Oh. Ora sembodol nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma. Oh sik. Kowe kok ngesaki rokoke dites sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ora tau tuku iso ora tau tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok nderokoke nak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi kolong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 200. 200. Mundak dhewe. Oh 500. Asline 500. Aku ora tokeki aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa to? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngosak dit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngosak dit 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendel ngene iki. Sing penting desamu. Ana mulai ana tak tandangane Kurawa. Iki piye terusan iki perkara kowe iku ndit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kok nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing ngomong nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak kampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Aku nang lunga. Aku aku kepluki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki nganggo sistem terus to, Gong. Rawe-rawe rantas malang-malang diputong, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petro endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Duwe. Totok dasmu ora ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wis sok langsung ditampa ning swarga. Nomor loro mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora ngersake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama Ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur. Wis kene tandangi wong loro ya ning. Wis sapa sing ketok arep boyong endang lara teman pokoke dikukui, Tru. Ya.
ben tak niati. Ngomah yo ming doyak-oyak mindring. Ha iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku yo bangeten ceret kowe yo cicil. Ayo ora ndidit kaya Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Truk. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar e. Nek kon perange wis siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing nek kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu kuwi? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya. Lamun katututan lamun mangsa prawira ditaya ulun anggono magawe gelarira wang-wang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyanapati. Kula Petruk niki adi kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres? Namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak darani kula Mbati. Bagong, ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa apa basa? Basa ya antilan, ora ya jotosan. Ya basa sing. Ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming mate. Arep apa kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa babar wis ora. Nek mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane celekku minggatane. Wah urusane ora usah wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Tak kirim kowe kae. Wah asem ora. Tak mangan anakku barang e, Gong. Ora apa-apa, dosa disangka bareng. Sangka bareng dukul mlocot ora. Aja ngadunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ta, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapiye piye? Ya mulai yo. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe nih. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kipuling ngelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kowe ketua di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase kok piye?
Yo kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora men. Mong hati-hati lho, Mong, hati-hati. Bagong Sanjake wani karo Kurawa. Lah, ra tranto ngandhake Kartomarma. Ayo oke, padhake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelet lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kene mburine. Kang. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep diantok paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbak. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan napak-napake ku lho manut. Wani arep Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petro ora minggat suwarep aku tak kendharat dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petro kantong bolong-bolong Kartomarma.
jajaran Petruk ngobrak-abrik para sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok mung Kartomarma. Karto ndlosor aku. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, pangkau tak ayoni. Kene marganing patimu Singalena Praping Lalis lakon dadi penjangkamu. Iki merganing iki lare wis sok kapan. Kok mung ngono-ngono wae. Mati dening aku. Nggo gaceng sirahmu wae mo. Gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muling-muling dhewe. Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Senang. Ayo kesel yo. Ada tau beri barang pengarep Rano Kartomarma dadak perno-perno. Ora sampeyan lak trajani dhewe le. Oke. Menjadi ada. Mana kira-kira ana ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya.
Nanti harus sosok. Ora pandang bulu itu apa? Pandang bulu itu pandang bulu. Aduh, tenan aku. Ya semun rasa maju, tak maju. Soalnya aku nak konangan mata keplak yo kok. Wong lu rapi kok dienggo. Olong sawang aku. Ora dari nama to. Ngono ae dari nama. Ya suruh endang duwe nek kene rasa perang. Nandang. Jika aku ditinggal dhewe ya. Awar turun ning pangkone sindan-sindan. Njur sak penake dhewe ora arep ngusah-ngusah nang kene. Ben ben. Lah trajane dhewe le. Hati-hati ya, Tru. Ya. Kula man. Petruk seprika-sepriki mboten saya suda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula semanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon dipun menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kowe omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagong iki mungsuh Kartomar nggih. Tandangi ngawur. Wah, wis sanjake kowe wong pinter pencak ngene. Wah, kok rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sak menake dhewe. Iya, dalah sapa sing urung maju iki sing arep maju. Swatama wonten dawuh. Maju le, mrih ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sakarepmu pateni kok kena iki. Menang karo Kartomar, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama entuk musuh kowe. Ayo Walser. Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe pan apa? Lah kok kowe meneng wae. Ayo Gagi. Ayo Walser. Kowe ngece karo. Kowe ngino karo. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik kok anggemu aku ki anak pendhita, kowe anak batur. Jantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu. Ayo, mana suaraku? Tuprok. Rasa melu-melu. Aku gumae truk. Rasa melu-melu togong laren. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahi-heh. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kowe ngono. Aku iki anak pendhita. Lah kok dadi koyo
diantem kok ngahi. Tubrok das matos. Diantem malah ngahi.